Masuk. Alun-alun Magetan. Nandim lebukan apa mubung rono sik? Rame. Lumayan rame. Tapi kok silir-silir ya enggak? Aja ya corona aja minum ning jaba. Sama apa sih mau ning jajan? Udah ya. Ndang. Iya, aku arep loro tandang. Yo, cah cilik-cilik ngalih kabeh engko nek aku blerotan. Kudune kan nunggu nang ndi? Heh, iya nang kono lho, mathuke. Isor wet kae neh. Kan iyup. Emang nang ndi lah nunggu? Apa nih kene? Tapi ini sorbet kayu ya. Nih ya. Alun-alun Magetan. Dua tempat futsal komplit guys. Tekanono weekend di sini pacaran neng dijal. Neng kene apa neng di? Enggak tahu. Neng di? Oh iya, ini sawan di salah rumahnya.